Jarene aku segalanya, tanpa aku hidupmu tak berguna. Tapi nyatanya awakmu kok nggak ada ketika aku nggo Astrea. Omongnya kangen, bahasan tak parane kok malah ngelongani. Omongnya pengen janjian jam ya ene, bahasan aku wis teko kok malah ngomong ngapurone. Aku isi enek perlu karo liyane. Emang iya, jajan lah aku nggawa ninja, pasti wonge gelem nemoni lan ra bakal blenjani. Emang cewek zaman saiki sithik-sithik didelok teko materi, didelok teko bondo lan rupa. Padahal opo tujuane iki? Nak wis mati yo ora digowo, nak tuwa yo bakal keriput. Jan, padahal urip iki ra gur nek donya tok. Ibarat ning kene iki gur mampir ngombe, ora suwe engko yo bakal bali. Nak wis ditekani malaikat sing arane Jurupati, kowe yo mesti bali, ora bakal ora. Mula kuwi kaya padha eling karo sapa sing gawe kowe urip.